Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel program Maskap. Malam pemirsa, aku mau bersih-bersih rumah. Gimana kayaknya wis tak lapi, wis tak sapu nih. Wah, mau rencana apa ora tak konten? Kok eman-eman kontenku ora siji. Sapu nih, guys. Emak-emak yo ngene iki. Ya. Kerjaane apa leh? Aku wis ketang-ketang sesuk ngonten. Masya Allah lagi merintis ya rezeki wis ana sing ngatur seperti awake dhewe berusaha. Nek kerja milu wong yo anakku gak ono sing ngopeni, guys. Sakno. Ini ki ora spiranu. Sampahe wong anak lanang iki gak spiro makan muso-muso iki pemirsa. Susah sithik-sithik. Ayo, Pus. Wis tak resiki ya men mbok bulanan tak jewer aku. So. Apa pemirsa? Sampai di sore tak bakar mergo udan. Oh, pusing aku nek udan ngono. Dapur tak resikane. Niki yo mergawe mergawe kok sebar kabeh kaya ngopeni omah. Lah nek resik-resik ayo engko. Sesuk nek ngontan terus engko yo ndelok bosen. Ini kenapa tak share kene ya mohon maaf. Mungkin ada yang tidak nyaman nontonnya karena jumlahnya sudah penuh. 3 hari tidak garing, tidak kering, guys. Tidak garing bisa. Apa yang lalu kok? Masak gampang aku. Pembaan coba. Anu pemirsa, dulurku kene panen. Ramene mbok. Sing siki sedotan iki sing ngebaki sedotan. Kipasku buandra karuan. Gur. Coba kipas anyar. Ya ono pemirsa sing takok, regane kompore pira? Lah aku ki yo gak ndelok kompor iki pemirsa. Aku gak ndelok kompor, aku yo gak tuku kompor. Iki tonggoku panen, guys. Tak dono ya pemirsa. Panen pemirsa. Tonggoku panen, guys lho. Niki yo tangane dirite pemirsa. Pemirsa dirite, guys. Panen, guys. Alhamdulillah. Halo pemirsa. Bayam liar. Udan sithik langsung ngene lho. Oke, tak cabut guys. Karo mendelok tonggoku do medhos. Mumpung ana waktu gak ana keperluan metu ya aku. Nek njabut suket. Cara gak tak tripod. Sungkan karo tanganku guys ya. Ora apa-apa ngonten iki gak perlu sungkan tapi kan yo wong kene iki gak kaya wong merase biasa mlebu konten ngono guys. Paling cuma delok sekilas ngono ora apa-apa. Manek ngonten full kan aku sungkan. Sungkan guys. Tuh iki entuk akeh. Putih juga. Tuh aku dicoba pati semut londo. Kok semut londo, semut geni.
untuk akeh pemirsa ya petik mangan. Tuh, ngedos guys. Tuh. Oh, tuh panen guys. Alhamdulillah. Pemirsa, mohon maaf. Tak skip ya. Itu nyetok pakane ingon-ingonku ayam. Nek ayam ki nek gak duwe iso dijual. Nek pas butuh dadakan. Nah, iki kucingnya dikira aku ngekei mangan. Bos, iki pe eksis nang iku nang YouTube ya. Lindung. Halo pemirsa, namaku si Cimiu. Ya tidak tak apa ini ya lulut pemirsa. Ya karo nyetok pakane kucing. Oh, iya aku tuku sekilo guys. Rencana sih pengen kok no pasir ya pendek gak sembarangan buang kotoran. Mohon maaf lo yo. Maaf ya pemirsa. Amit. Tak sok guys. Sok. Wes ngepeki layar HP. Ajeng ganggu aku tak ngonten pus. Nah, pemirsa. Mohon maaf loh ya, kok kucingnya dibiarkan di meja kok ngono. Bagi urusan karo netizen lho kowe aja rese pus. Nek anakku iso tak abani pemirsa, nek cucu tak abani sik aja ngene mudeng. Dari kucing lek ya mudeng. Lah, ngene iki terus piye? Pemirsa mbok kon delok wetengem. Kowe di anu mbol lho. Dipakani netizen mbol karo pus. Ini pemirsa tak tuku sekilo aku. Tapi alhamdulillah manfaatnya tetap ono kucing nang kene. Rumahku rumah iki yo. Sudah gak ono tikus. Sudahlah. Jadi curut dan tikus tidak kemana-mana. Biyen curut, mbah bedanya curut ambek tikus ya apa? Kuwi munggah-munggah nang kabel motor sempat konslet miyoku biyen pemirsa. Terus aku ngadopsi kucing, lek-leran dalan njaluk mangan tak kei mangan. Terus tak tukokno snack kucing kuwi. Ngono. Iki kemarin wis tak dusi pemirsa. Ben gak duwe kutu. Aku ket biyen mula seneng kucing ke zamane aku njogo bahkan ke zaman aku sik sekolah kuwi aku ngopeni kucing sampai mati perkara umur. Terus perkara watese umur mati. Aku nek ngopeni kucing sampai tua sampai mati bisa. Kucing angger ngeleti awake dhewe ku berarti ndek iki nyaman. Kucing ki lulut wong ket bayi tak openi tak dusi pemirsa. Iki mampu pakane kucing. Wis kemana guys ya aku seomah. Alhamdulillah tonggone alias dulure ya wis mulai panen. Aku melok seneng ya senengi cerita alhamdulillah ta wis gak sepira akeh tikuse ya kuwi kudu sing salah siji apa gurai ya sing gantian pokoke soalnya kan ngewangi ngewangi iki lho ngewangi kange nang toko material nek dulurku iki bisa. Dadi apa nek sing suamine ya ngopeni sawah. Ya jualan keripik, pisang barang no. Terus mulai didos bisa. Iku mang
Ya aku yo mau konten terlalu suwe yo jenenge wong e wedine gak nyaman ngono. Masih sik dulure yo guys yo. Gak semua orang. Yo pernah kok mae pas panen iku karepe pengen dulure pas dolan iki pengen dikonten kadang ono sing gelem ono sing ora. Kene lah yo ngono nek wis gelem wis tak jak ngonten tak jak mangan malah rame viewku tapi kan jenenge wong. Kan aku tak omong bolak-balik tidak semua orang itu nyaman mau di konten setiap orang punya privasi ono sing gak pengen di konten gak pengen ngetok ya ono wis ono wis contoh rasa dodo bapak ibuku kuwi tak jak ngonten makan bareng ku nek abangkune pas kayak acara RT apa dijak adikku metu kae mbiyen yo kuwi ra ngarah bapak ibuku gelem bapak ibuku mari turas juga gak biasa nang kamera turas juga kerjaane akeh pemirsa bapak ibuku kuwi aku gak bisa maksa bukannya aku ki tak delikno ben ora roh wong ngono uga bapak ibuku gak terbiasa aku berusaha untuk menghormati nih sepenting aku disupport muga ya iso bayaran terus kayak merintis ki ora padha karo liyane terima kasih Mas Tabarakallah ya iki Mas seoma karo ndelok dulure panen nah alhamdulillah malah seneng pemirsa pakai iku lho dos-dosan nang sawahe memang apa jenenge sanggon sing panen dadi yo nganggo dos gak pakai kombi terus juga gak ono bature sing ape di kombi pemirsa ya terima kasih mohon maaf jika ada yang tidak berkenan ya dimaafkan sebesar-besarnya semoga hari ini menyenangkan ya pokoknya tetap semangat aja lali like comment subscribe ke Mas Gabun akan lebih super sangat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa tabarakallah tetap semangat.